Maja keto. Yeay. Ho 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 ho. Bapak Min, iya, aku apa
lagi wayune yen nyinari kepiyare reok setia kawa. Dumateng para rawuh, para bapak-bapak, ibu-ibu, lan adik-adik, masyarakat dusun, mojo kidul, umumipun, sugeng siang, sugeng kebanggian malih. Kalian pagelaran seni tradisi Jawa Wetan Gebyar reog setia kawan saking dusun kali bebe Bapak Jai. Oh yeah. Siang menikong reog setia kawan nyambut gawe bebarengan sesarengan jenderal audio sound system kagunganipun Mas Novel saking Jakarta Tempe ugi sesarengan artis production multimedia video shooting saking Dawan Lor kagunganipun Mas Eko Oke promotor Mas Arsa sesarengan Mas Ardi putra penerus Ting Suting eh? Siang menikah dipenundang engkang minulio Bapak Holim Kelvin Ibu Holim Kelvin sekeluarga kage margio rawipun para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh pambukaning pagelaran panjenengan kula aturi amirsani gelegar-gelegar gabiyare reog setia kawan kembar loro sugeng siang para rawuh sugeng amir sadiki monggo dumateng ingkang minulya Bapak Holim Kelvin Ibu Holim Kelvin nggih putra wayah ingkang dikitan nggih Ananda Mas Kelvin ditumpakno reog dhisik alon-alon kalian ponak-ponakan ini pun sampai wonten sing ketinggalan ini. Kalian diuro-uro mas kembang gedang kembang kalingan masih keadang ibu-ibu neng mawon sing penting ngrungokno gendingan ne arek setia kawan mama tu nabi ikang dati anda. Bapak Jai saking kali pipi mugi angsal pinaring raha yo.
dan Bapa Halim Kelvin tepak bojone dhewe Joko Dole Mama Joko
niki Bapak Holip Kelvin kali Ibu Holip Kelvin nggih ingkang Darmakati utawi sing duwe gawe. Dulur-dulure kula aturi miyos teng pagelaran nggih. Nyumping Mama Tunami sesarengan sak rencangan. Mama. Niki wonten pamundutan saking besan Bapak Holip Kelvin. Bapak Min. Saking denok kersaki gending kedang kembul Banyuwangi Mama. Saking tuku ngomongi walas walas ikan nawa tasi merkesati Mama. Nuwun Bapak Min saking toko nggih besane Bapak Lekendi. Hey, hey, oh yeah, the bring on.
Bopo Holip Kelvin nggih, tole Kelvin aja sampai didukno Mas Dukli nggih. Sale niku sing tanggap nggih. Gending sak lajengipun, Bapak Min kersake gending napa Bapak Min? Sing tau Bapak Min toko ati isun bingung katiki sakat riko tinggal orep isun rasat koyok tok monggo Bapak Siti pikiran sering ngelamun ngelamun nopo arep tanggapan nang ojo kito yo ambekane setan parang riko thank you.
Yeah.
Pak Nongi alana disukani gending meduroan mama dikei gending mate manjeng mama Siti sedia gawan digoyang artis pun diwedi. Mas Wayu maling kelaan saya
gawa terus mamae Mas Bayu. Ore abadi mari abadi wedhus aing mandang berempeng ngawes tiga anak seneng dakuan pula mandang rasa bade amanjeng malam rasa ate pula goyang dong Mama Siti. Nanti Romo. Sesarengan operator Mas Arsa. Kalian Mas Arti. Operator Mas Eko Oke video syuting artis punya. Oke sesarengan Jenderal Audio Sound System Mas Novel Jakarta. Jos kados Mas. Oh ah, oh ee, tembeng
Sampun cukup ki putra wayap Bapak Holip Kelvin, Ibu Holip Kelvin ge, Ananda Mas Kelvin ge sesarengan ponak-ponakanipun Bapak Holip Kelvin, Ibu Holip Kelvin, sampun numpak reok setia kawan Bapak Jai saking Kali Bibi para rawuh sesarengan Jenderal Audio Sound System Mas Novel saking Jakarta, artis video syuting Mas Eko Ke Dawan Lor Sukotono, para rawuh panjenengan kula aturi Amir Sandi dos pundi kebiare reok setia kawan yo Oh yeah.
Yeah.